sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan Purwosari kuwi dumadi saka 5 dusun no. Masa. Tempel ngimput cepet utara, cepet selatan karo Kajang. Iya, terdiri dari 38 RT. Pandegani karo Pak Kades Sukatman sing nyatane panjenengane 2 periode ngayomi marang warga masyarakat Purwosari. Muga-muga genep ping 3 anggene mulyaake karo Piyai Purwosari. Ya, amin. Uga matur nuwun karo Pak Cari utawa Mas Cari Arif Saifuddin ya, Mak. Ugi dumateng Sang Ketua Panitia Pak Jonianto, Ketua BPD Pak Misnianto, ya, Ketua LPMD Pak Haryanto, lan ugi bapak-bapak kasun di 5 dusun. Mbah Sumawan, bapake Pak Cari kuwi. Ya, matur nuwun. Lan wabil khusus dumateng ibu-ibu PKK Seni Karawitan SPMB utawa Sri Kandi Purwa Marwita Budaya Purwosari. Wah iya, panjenengane mau sing ngersakake klenengan sore mau Tanjung Gunung merga janjane ibu-ibu PKK arep pentas nek nganti panjenengane ibu-ibu padha nabuh gamelan terus sing masak sapa. Mula panjenengane rela berkorban rasah nabuh gamelan, engko wae bar wayangan gen ditabuh karo bojone dhewe ngono. Ha iya ngono ya, Mak. Matur nuwun ibu-ibu sedaya, sembah nuwun ing tanpa upami Bu Camat, ya Pak Dan Ramil karo